Iya, spesial untuk mempelai berdua ya, Nak. Nggih. Kesengsem ya, Cah. Dadekno Cahya Nuswantara. Yuk. Spesial untuk Mbak Ayu Agustina dan Mas Iman Handani, selamat menempuh hidup baru. Semoga sakinah mawaddah warohmah, bahagia selalu. Eling jamane semono nalikane sepisan ketemu sinungging manis semu gawe sengsem rasaning atiku tansah kumandhir ing netra wayangmu angridu ati doh wong bagus aku rindu dengarkanlah suara hatiku ora liya mung sliramu priya pepujanku ku cinta lintang panjerino kang kekejar ing angkasa dadi saksi kang nyata. Ngono iku jan ukel apa lho ngono kendangane. Delang ketutak, gendelang ketutak. Blukuduk. Lah iya. Jan mundak bergas lho bapak-bapak niki sedaya. Wah, jan. Wah, jan bungae kuwi lho. Lah nggih. Tenan kanca-kanca Cahya Nuswantara mbasa tak kandhane Ca sampean sowan ana daleme Bulurah Kasreman. Wah, wayanganku bengi awan wis do teko kanca-kanca. Disiki. Heeh. Mbok ding gambiem ya ngono awan wis teko karo nulik. Saking semangate nggih, Pak. Alhamdulillah. Awan mau ruwatan nok ceritane ruwatan ya. Sing ruwat Pak Demu, Pak D Siswaya. Oh, nggih. Wah, dan mawa perbawa luar biasa. Lah ya. Wah, jan. Dadi kuncine wong berumah tangga kuwi kudu digandheni rasa cinta dan sayang nok. Laras. Rasa bedane cinta karo sayang munggo sampean apa? Cinta. Cinta karo sayang bedane ning apa? Yen cinta niku menawi mboten lepat lho nggih Pak. Niki pendapat kula mawon. Iya. Yen cinta niku antarane tiyang setri kalih kakung. Yen sayang niku nggih saged sayang dateng anak, dateng bapak ibu. Dadi yen to cinta karo sayang bedane kene. Yen to sayang kuwi mapane ana ing jiwa, mapane ana ing rasa. Neng yen to cinta, ya ta, yen to cinta kuwi sing ngobahke nafsu. Lah, loro-lorone kudu dadi siji, ya sayang ya cinta. Lah iya, ngono. Sayang tok ora duwe cinta, ora enek nafsune, bingung. Lah iya. Kenapa kok bingung? Lho, ora iso ngalor. Lah iya. Oh. Bacot ki enak? Nggih. Nggih. Saking pundi niki wau Pak e? Saking ngalor. Saking ngaler. Gara-gara ngaler niku lho. Imbangono katresnanku
atas reman luar biasa. Terima kasih Bapak Maulani, terima kasih Ibu Mujati. Matur suwun mawon. Mas Bayu, Mas Reman, terima kasih Bang Pendiwan. Pak Sari Kandangan, matur nuwun rawuhipun. Konco-konco budak luar biasa. ngaturaken sugeng rawuh. Kanggo sapa no? Kagem Bapak Tulkiem. Oh, Mas Tulkiem, Mas Gawer. Iya. Iki kanca-kanca saka Bodak yo kepareng padha rawuh. Alhamdulillah, matur nuwun rawuhipun nggih Bapak. Nggih. Mbah-mbahe kae disapa. Mbah. Iya. Nggih. Assalamualaikum salam, Mbah. Putune nunut makarya. Iya. Jan, kula lek ujian ingkang nenggani Bapak Tulkiem lho, Pak. Oh, ngono ya. Nek ujian. Ujian apa ki? Ujian niku, UT niku. Oh. Bapak Tulkiem ku ya ngasta dosen. Nggih, ngeropa. Oh iya. Dosen Tulkiem ayo. Heeh. Matur sembah nuwun uga marang jajaran Muspika Kecamatan Kandangan ya no. Heeh. Kecamatan Koramil Polsek sing wis paringi dipalilah. Heeh. Uga matur sembah nuwun marang kanca-kanca YouTuber kang mengiki padha mliput pagelaran Cahya Nuswantara. Sukses selalu, berkah barokah kabeh, tambah rezekine ya no. Heeh. Amin. Matur nuwun uga marang kanca-kanca sing padha bakulan. Heeh. Kanca-kanca padha bakulan didongake muga-muga anggone bakulan diparingi laris, rezekine lancar, rezekine akeh turah mlawah. Ayo. Berkah barokah kanggo sakabehane. Amin ya rabbal alamin. Ya. Dipun bacetaken nggih. Oke. Imbang ana katresnanku rendang ana angin atiku wabagas maning aku cinta Oke, matur nuwun, terima kasih.